Salat yang ngono, masih gak patek khusyuk tapi sregep, Allah seneng. Timbangane ana wong salate khusyuk, leng lafadzno niate medeni. Usul. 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 Us us usul. Us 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 usul li fardhol. Takbiratul ihram ngangkat tangane nyengkah-nyengkah koyo kiper. Malaikate sampe mlayu wedi kesampluk. Lah nek sendakepi melungker kaya urang mari digoreng saking khusuke Allahu akbar fasi auzu billahi minasyaitonir rajim sujud sekali nyosop bathuke mentol telu nyosop pindho ya mentol 6 kira-kira sampean meniku termasuk uang sing diceritakno pantes ta gak pantes kira-kira Nak, makmu iku biyen wong sak kampung tau dicelathu kabeh. Ancene makmu iku lambene lecek. Lek pengajian yo berangkat, tapi senengane ngrasani kiyaine. Wonten apa mboten? Wonge teko? Ana, wonge nggih kedung coklat saiki. Saking eleke sampai gak pantes diceritakno. Aku yo iso bahasa Inggris, angger dikei the ngarepe dadi bahasa Inggris. Pohon pisang the bog. Kelapa muda bahasa Inggrisnya the gun. Tiba kejlungup the losor. Menyentuh the mek. Netes the lewer. Tidur the kok. Wanita hamil the gag. Sampean nangel wong gak kulino, padahal sampean jam 2:30 bengi ya tangi. Lapo? Ngoyo, mari ngoyo. Turu maneh ya Allah. Ndok kene iki gak usum cewek ya. Lek mari ngoyo turu maneh, mari turu ngoyo maneh. Berarti wong kene gak tau cewek. Ih, gilani. Ayu-ayu kepet. Ya cewek. Mari cewek terus. Ya katokan meneh kok. Mari katokan wudu nang salat ngono lho Bu. Suwe-suwe nek kulino dadi gampang. Halo. Katik kawan teng saking gantenge. Wake wong wedok-wedok sing kepencut ambek Bung Karno. Gak cuma wong wedok Indonesia. Wong wedok India, wong wedok Jepang, wong wedok Londo, wong wedok Amerika do jatuh cinta ambek Bung Karno. Ancene gak banteng Bung Karno. Cara kene niku kaya endi ya? Sik tak gelekno. Contoh-contoh. Kok niku lapo penceng wong ngacung. Mosok Bung Karno penceng ngono. Sik biyen nang mburi kene ana. Gak ana. Apa iku ireng ngono ngacung. Bung Karno gak ngono. Tonton-tonton fotone Bung Karno. Gak banteng. Lho saiki yang Bung Karno ya karek dadi. Terus presiden kedua Indonesia sinten? Pak Soeharto hebat dadi presidene 32 tahun. Ini gak wong kuat wong hebat gak mungkin bisa. Pak Harto ki ahli politik. Pak Harto ya Masya Allah ganteng bagus senyumnya menawan sampai dijuluki the smiling general. Terkenal toh Soeharto mesem. Gambare duwe 50.000 mbiyen. Ganteng gagah sugih geh saking sugene wis sugih atik medeni wong. Lho zaman semono sapa gak wedi nang Pak Soeharto? Macem-macem yang ilang ndase. Lho sak hebat-hebate Pak Harto saiki ya karek dadi cerita. Malah akhir-akhir iki Pak Harto sering nakokno kabare sampean. Lho nang trek-trek iku wakeh nang dada karo mesem. Piye kabare le? Penak jamanku to. Sek nakokno kabar sampean. Soale nang donya iki gak sak teruse. Nang donya iki cuma diluk jare wong biyen urip nang donya iki mek koyok mampir ngombe
mampir iku wis dilu, adek perlune cuma ngombe dawilu. Jarene wong bumi ayu, urip nang donya iki cuma dawilu. Soale kula sampean nang donya iki gak sak teruse. Rencanane Gusti Allah, kula sampean iki kate dipindah, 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 cek rodok pengalaman. Allah gawe alam iku akeh, kabeh kanggo menungso. Ana alam azali. Sampean biyen wis tau manggon ndok kono, tapi gak eling. Terus ana alam roh. Sampean biyen tau urip ndok kono, cuma yo lali. Terus ana alam rahim, alam kandungan. Sampean tau urip ndok kono, tapi yo gak sadar. Terus saiki iki alam donya. Iki gak suwe mari ngene dipindah nang alam kubur. Sampean masa gak kepengin jalan-jalan nang alam kubur? Hah? Pengen gak kepengin meneh mesti merono. Nggih? Nggih? Lha lapo atik diampirno nang donya dhisik? Lapo atik didekek nang donya, atik diuripno nang donya? Ternyata kula sampean diuripno nang donya iki cuma dikongkon api-apian amal, dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe cerita urip sing apik. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kalian, wahai manusia, siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Gusti Allah engkang nitahaken pejah lan gesang minangka kanggo nguji sliramu kabeh. He para menungsa, sapa wong kang luweh bagus amale? Ternyata urip nduk donya iki cuma dikongkon api-apian amal, dikongkon gawe prestasi sing apik, dikongkon gawe cerita urip sing apik. Lah kok cerita urip? Anjene urip nang donya iki cuma gawe cerita. Entek-entekane ya cuma dadi cerita. Niki wongsal wangsul kula aturaken bolak-balik tak sampekno. Soale menurut kula niki penting, urip nang donya iki judule cuma gawe cerita. Akhire cuma dadi mbok gak semangat tok. Lanjut mboten? Kalau minta dilanjut semangat dong. Pokoke lek sampean semangat, tambahan ngajine rodok suwe. Lek sampean gak semangat, ya wis dilukae ngalih aku. Urip nang donya iki judule cuma gawe cerita. Endingnya entek-entekane dadi menenang akhirat setoran. Ayo sampean lek gak percaya, urip nang donya iki cuma gawe cerita. Tak urut ya. Wong iku nek isek melarat koyok sampean ngono ku. Seneng nang barang. Wong melarat iki senengane barang-barang. Mulane wong melarat iki senengane usung-usung. Wancene sik melarat, seneng ambek barang. Wong melarat-melarat ya senengane usung-usung. Nggawa linggis, nggawa pacul, nggawa arit, nggawa karung, pokoknya senengane usung-usung barang. Engko lek wis rada sugih, wis gak pati seneng barang, ganti seneng duwe. Kok kaya gak percaya ngono sing melarat modele. Tontonan lek tepak ana ziarah ngene iki rombongan-rombongan numpak bis ngono iki lho. Wong sugih-sugih mau kon brotong-brotong nggawa barang. Wis cukup nggawa dhuwit, engko lek kepengin apa-apa tuku. Lah nek sing melarat iki senengane lak usung-usung, sing tremos, sing rantang. Sego buntutan. Bontot, heeh. Gedang goreng onde-onde, ote-ote, lomboke selawe. Es teh diwadahi plastik, dadi ngombene diketuti. Modun teko besi lambene jontor kabeh.
Entek ote-ote 5 lomboke 24. Nek wong sugih mboten, wong sugih mboten seneng usung-usung ngono. Nggo dhuwit ngono. Kowe nek pengen apa-apa tuku. Kan nek wis tambah sugih, bareng yo gak seneng, dhuwit yo gak seneng, ganti seneng kartu sing makili dhuwit. Namine napa? Tibae wong melarat yo ngerti ATM yoan. We cukup ATM iki slempitno nang dompet, kowe nek pengen dhuwit gampang. Ya ATM iku didudulno nang mesine. Dul. Ngono iso berobol-berobol metu duwike. Ya tunggale bapak-bapak ya duwe ATM yoan, alat tusuk manual. Niku kapan didudulno dul ya iso berobol-berobol. Mbah metu apane. Lha iki sing teko sakmene akeh hasil dudulane ATM kabeh. Engko lek wis tambah sugih maneh, barang ya gak seneng. Duit wis gak patek seneng, kartu wis gak patek seneng, kari seneng cerita. Iko pabrikku, aku nggih pabrik iko taun sakmene. Biyen sik cilik karyawane sik 250. Saiki karyawane wis 5000 lebih, wis duwe cabang nduk kono, cabang nduk kono. Sing nang kono iko tak pasrahno anakku sing iki lah sing nduk Surabaya kuwi dicekel mantuku. Nah, aku saiki tanahku ndek kene kari cerita. Engko akhire terus gak iso cerita. Meneng terus mati. Nek wis mati karek dadi cerita. Wis talah sapa ae. Apan wis mati ya karek dadi cerita. Sak hebat-hebate wong lek wis mati ya karek dadi Raja Fir'aun iki kurang hebat apa? Sekti. Kerajaannya besar, wilayahnya luas sampai ngaku dadi pangeran. Lho sak hebat-hebate Raja Fir'aun saiki ya karek dadi wong paling sugih sapa? Korun. Mulane lek enek wong nemu emas, nemu dhuwit kependem lemah diarani harta saking sugene Korun. Mun saiki Korun ya karek dadi Patih Gajah Mada. Hebat iso mempersatukan Nusantara. Wilayahe luwih amba timbang wilayahe Indonesia. Masa iki Gajah Mada ya karek dadi Pak Lurah iki endi wonge? Mboten dugi Pak Lurah. Oh nang mburi. Pak Lurah iki meneh ya. Karek dadi Anwar Zahid iki meneh ya. Heeh, tapi dhisik Pak Lurah. Bu. Coba presiden Indonesia pertama sinten? Bung Karno ki hebat. Bung Karno ki jasanya besar untuk Indonesia. Sang proklamator dijuluki putra sang fajar, ahli berjuang, ahli pergerakan, ahli politik, ahli strategi. Hebat Bung Karno. Katik engkau wanteng teng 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 saking gantenge wake wong wedok-wedok sing kepencut ambek Bung Karno. Gak cuma wong wedok Indonesia, wong wedok India, wong wedok Jepang, wong wedok Londo, wong wedok Amerika do jatuh cinta ambek Bung Karno. Ancene gak panteng Bung Karno. Cara kene niku kaya endi ya sik tak gelekno. Contoh-contoh. Kok niku lapo penceng wong ngacung. Mosok Bung Karno penceng ngono. Sik ben nang mburi kene ana. Gak ana. Apa iku ireng ngono ngacung. Bung Karno gak ngono. Tonton to fotone Bung Karno. Gawanteng. Lho saiki yang Bung Karno ya karek dadi. Terus presiden kedua Indonesia sinten? Pak Soeharto. Hebat. Dadi presidene 32 tahun. Ini gak wong kuat, wong hebat gak mungkin bisa. Pak Harto ki ahli politik. Pak Harto ya Masya Allah ganteng, bagus, senyumnya menawan. Sampai dijuluki The Smiling General. Terkenal tuh Soeharto mesem. Gambarnya duit saya ketewu mbien. Ganteng, gagah, sugih. Saking sugih nih, wis sugih adik medeni wong. Lho zaman semono sapa gak wedi nang Pak Soeharto? Macam-macam yang hilang dase. Lho sak hebat-hebate Pak Harto saiki yo karek dadi
cerita. Malah akhir-akhir ini Pak Harto sering nakokno kabare sampean. Lho nang trek-trek iku wakeh nang dada karo mesem. Piye kabare le, penak jamanku to. Sek nakokno kabar sampean. Lho, ana maneh presiden paling aneh sak donya. Kiai, alim, alamah, hebat, cerdas dadi presiden. Sinten? Gus Dur. Sampai dijuluki wali ke-10. Wong ziarah wali songo iki lho. Rumangsa gak sempurna nek gak ziarah no makame Gus. Gus Dur hebat, cerdas, saking cerdase sampai sering wong sak Indonesia iku gak paham karepe apa. Lho gitu. Lho karena memang Gus Dur iku gadahi wasbah fikriyah, lompatan-lompatan pemikiran. Pikirane Gus Dur iki mampu menjangkau 30 tahun ke depan. Lah nek wong bumi ayu mikir meneh gak toto. Njeplok. Mbiyen dawuhe Gus Dur dianggap kontroversi, ngawur. Lho mburi-mburi kathah yang jadi kenyataan, kathah sing terbukti nggih napa nggih? Bebet Gus Dur. Lho saiki Gus Dur yo karek dadi cerita. Lho nabi niku 144.000 jumlahe nabi niku. Sedaya saiki yo karek dadi cerita. Halo. Halo. Lah kula sampean meneh nang akhirat iku setoran. Moh gak banter. Kula sampean benjang ten akhirat iku setoran. Maka bikinlah cerita hidup seindah-indahnya supaya besok yang kita setorkan kepada Allah adalah cerita hidup yang indah, cerita hidup yang baik. Aja sampai meneh sing disetorno nang Allah iku cerita elek. Bapak Ibu para jamaah, urip iki gawe yo cerita sing apik. Dadi pantes diceritakno. Wong iku nek apik diceritakno lak pantes. Nah wong kok elek diceritakno gak pantes blas. Ana kan wong iku saking apike pantes diceritakno. Nak, mbahmu biyen niku yo melu ngrintis bangunan masjid iki yo mbahmu biyen sing merjuangi. Ana menara loro, menara anyar iku yo mbahmu biyen niku. Mbahmu iku nek ngurusi masjid masyaallah. Kek wonge yo ahli ibadah nek dalu tahajud terus, lek mari tahajud ngono ku mbahmu gak tau turu sampai subuh wiridan. Salate jamaah terus ndok masjid. Mas yo udan yo berangkat nggih payung. Wong loro-loro lembahmu iku dipenging salat nang masjid juga kenek njaluk ngeterno jamaah terus nambek wong iku yo apik. Nah wonge loman pantes diceritakno. Yo ana wong iku saking eleke sampe gak pantes diceritakno. Wis nak wis gak usah nyeritakno bapakmu nak. Wis nambah-nambahi penyakit. Aku iki kapan krungu critane bapakmu langsung kembung wetengku. Kudu mencret. Kira-kira sampean meniku termasuk uang sing diceritakno pantes ta gak pantes kira-kira. Nak, makmu iku biyen wong sak kampung tau dicelathu kabeh. Ancene makmu iku lambene lecek. Lek pengajian yo berangkat tapi senengane ngrasani kiyaine. Wonten apa mboten? Wonge teko? Ana, wonge nggih kedung coklat saiki. Saking eleke sampai gak pantes diceritakno. Ayo gawe cerita urip iki sing apik. Meneh sampean niku pantes diceritakno nang anak putu. Lah cek dadi wong apik niku sederhana resepe. Sampean kulinakno nglakoni apik. Soale apik iku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Elek iku yo angel. Ana wong kok iso elek mergo kulino. Mangkane Bapak Ibu sampean tak kandhani. Asline nduk donya iki gak ana angel, gak ana gampang. Sing ana iku kulino karo gak kulino. Angel kaya apa nek kulino ya dadi gampang. Gampang kaya apa lek gak kulino ya dadi. Paham napa mboten?
Faham kok melongo. Sik-sik tak baleni, tak baleni. Anjene ya kudu telaten ngomongi wong sing gak patek cerdas ngene iki. Angel karo gampang asline. Rungokno ta? Angel karo gampang asline gak ono gampang, gak ono angel. Sing ono iku kulino karo gak kulino. Apan kulino, apa wae gampang. Apan gak kulino, apa wae angel. Angel kaya apa nek kulino ya dadi. Gampang kaya apa nek gak kulino ya dadi. Aku takon jawab. Kapan gak banter jawabe? Mulai aku. Bahasa Inggris gampang ta angel? Sing banter bahasa Inggris iku gampang ta angel? Saman ngarani angel soalnya sampean gak kulino. Asline bahasa Inggris iku gampang. Nyatane anake wong Inggris iku cilik-cilik pinter-pinter. Mergo kulino. Aku ya iso bahasa Inggris, angger dikei the ngarepe ya dadi bahasa Inggris. Pohon pisang the box. Kelapa muda bahasa Inggrisnya the gun. Tiba kejlungup ndelosor. Menyentuh demek. Netes ndelewer. Tidur ndekok. Wanita hamil ndegek. Ngapunten, Bu. Bu. Allah ya Karim. Diterusno mboten? Salat tahajud gampang ta angel? Jujur salat tahajud niku gampang ta angel? Mergo sampean gak kulino. Kiai-kiai sing nang mburi ku iki gampang. Loh, mergo kulino. Apan jam loro setengah telu bengi mesti tangi. Gak atik pasang alarm, alarme langsung mancep ning atine. Mergo kulino. Angger jam loro setengah telu mesti tangi. Mergo kulino. Sampean nangel wong gak kulino. Padahal sampean jam loro setengah telu bengi ya tangi. Lapo? Ngoyo. Mari ngoyo. Turu maneh ya Allah. Ndok kene iki gak usum cewek ya. Lek mari ngoyoh turu mana, mari turu ngoyoh mana. Berarti wong kene gak tau cewok. Ih, gila nih. Ayu-ayu kepet. Ya cewok. Mari cewok terus. Ya katokan meneh kok. Mari katokan wudu. Nang sholat ngono lho, Bu. Suwe-suwe nek kulino dadi gampang. Halo. Poso Senin Kemis gampang ta angel? Ancene sampean gak kulino. Kiai bunyai sing kulino iku poso Senin Kemis gampang. Mas yo bengi gak sahur wis kulino. Angger Senin Kemis poso. Saman kok angel gak kulino. Mulane lek kepengin kulino latihan. Nek kabotan dibagi bapake sing Senin, ibuke sing banter, bapak sing Senin, ibu sing. Jadi angger dino Senin bapak e nyenen, angger dino Kemis ibu e ngemis. Mangkel aku. Ayo saiki sing lanang-lanang. Mesuh iku angel ta gampang. Ancene kulino. Angel lho mesuh iku angel. Wong iku nek gak kulino mesuh, dikongkon mesuh gak iso. Mergo gak kulino. Kangelan dipaksa ya muni tapi tajwidnya salah kabeh. Makharijul hurufe iso gak pas, meso iso kedawan ngono model. Lagune ya gak enak mergo gak kulino. Sapa ngomong contone? Sepurane aku gak iso wong aku gak kulino. Nek kulino meso iso muantep nang lagune enak. Fasih tartil tajwite bareng bener dawa ndeke iso pas ngono model. Lho njaluk conto sekan. Emoh. Bu. Bu. Nyelatu bojo. Angel ta gampang. Kulino.
Nek gak kulino gak iso lho. Kate nyelatu iso mengomingkem. Ya apa sih aku iki kepengin nyelatu kok gak iso iki ya apa? Atiku iki karep yo an kepengin tak umpah-umpah wong lanang ngene iki. Tapi mergo gak kulino tambah nangis. Ya Allah, ngapunten Gusti, ati kula kok manggel kalih bojo kula. Mergo gak kulino. Lah nek kulino dikongkon nyelatu sekali muni, muni terus gak mandek-mandek. Mandek-mandek nek keturon. Lho wis keturon ngono iku. Nglelir iso nerusno meneh. Enten apa mboten sing ngoten? Ana iki wonge teko iki. Klambine ireng pokoke wonge. Nek wis kadung nyelatu masyaallah. Sing lanange lagi ngomong lagi mengo demplok, lagi mengo demplok. Masyaallah. Mergo kulino. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wau jenengan sedekah. Rasane ati jenengan nyemplungno ning gone panitia wau enteng ta abot? Temene. Wong ana sing sampai saiki lho sik lenger-lenger kok pinggire salon nika lho. Kelangan 10.000 sik lenger-lenger. Panitia yang ngono pengajian nanti ngemis barang kelangan 10.000 lenger-lenger gak mari-mari. Asline enteng nek kulino. Lek nek gak kulino ya salat iku Bu, kulinakno ae wis. Kulinakno kok apan krungu Allahu Akbar Allahu Akbar. Mesti berangkat sampean mergo kulino. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak iki timbang agane masjidmu mau. Nyela-nyelani pengajian, Allahu Akbar. Ndi wonge? Oh, Melayu wonge. Mulane wis ta aku balak-balik ngomong salat iku lenakno wis, gak khusuk ya wis, yang penting sregep. Gusti Allah luwih seneng iku. Timbangane ana wong aku salate khusuk tapi males. Salat iku kaya arek sekolah, Bu. Rungokno ta? Arek sekolah sing apik, iku arek sekolah sing sregep mlebune. Masih yo gak patek, pinter. Mlebune sregep, gurune seneng. Timbangane ana arek sekolah pinter, cerdas, tapi bolosan, gurune gak seneng blas, arek elek iku. Salat yo ngono, masih yo gak patek khusuk tapi sregep, Allah seneng. Timbangane ana wong salate khusuk, lek nglafadzno niate medeni. Usul. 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 Us us usolli us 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 usolli fardhal takbiratul ihram ngangkat tangane nyengkah-nyengkah kaya kiper malaikate sampai mlayu wedi kesampluk lha nek sendakepi melungker kaya urang mari digoreng saking khusuke Allahu akbar fasi a'udzu billahi minasyaitonir rajim arrahman wala tuqbus wala tuq sujud sekali nyosop bathuke mentol telu. Nyosop pindho ya mentol 6. Tapi salate arang-arang bolosan, Allah gak seneng blas. Paham? Padha karo sampean Bu, duwe anak masih yo gak patek sopan nang wong tua ngomongnya gorong iso basa, tapi lek diperintah nurut, sampean lak luwih seneng. Timbangane anak pinter basa tapi ndablek mokong diperintah gak tau nurut. Sampean senengan sing masih yo gak iso basa tapi nurut. Nak, lapo mak? Nanti ni arek gak iso boso. Saya mereneo dulu. Lapo sih mak? Mereneo tala. Yo yo. Lapo mak? Emak ini lo kata goreng iwak neng lengonin tek. Tukok nol lengon dulu. Gorengnya mak dua. Saud dua mau bayu dulu teko. Iki mak minyak seneng sampean. Timbangannya anakmu pinter boso tapi ndablek. Nak, dalem. Mereneo inggih ngestokaken dawuh.
Moro nang ibu iku gak trimo bungkuk-bungkuk, brangkang. Saking sopane ngesot-ngesot. Totok ngarepe ibuke, wonten wigatos punapa nggih kula dipun timbali. Nak, ibu ingate goreng iwak nang lengone entek, tolong tukono lengo diluk nak ning gone toko ngarep nak iki lho duwite. Nun sewu ibu, kepareng badhe matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun dhateng tiyang sepuh. Saestu mboten ibu, gandeng wekdal menika kula nembe saya, ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Ayo kudu jejeg cangkeme ya anak ngono. Wes to gak khusuk ya wes pokoke salat. Engko suwe-suwe khusuke disetel Gusti Allah. Kaya ngaji nih, sing penting berangkat, gak paham. Gak paham ya wis, wajibmu iku ngaji, gak wajib paham. Tak baleni, tak baleni. Wajibe iku ngaji, gak wajib. Rumangsane sing teko sakmene kae iki nang paham omonganku kabeh. Yo gak blas, ana sing ket mang metenteng nek nyawang aku tapi gak mudeng. Iku lho kodhong kuning iku lho. Lah mudeng dari mana? Orang dianya enggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang wajah aku. Pokoknya sama ono pengajian berangkat, ono pengajian berangkat. Gak paham yang wes, wayahe wong guyu, melu guyu. Engko nek maring guyu takon sebelahe, apa sih sing diguyu mau? Gak bahaya. Wong sing penting ngaji, ora wajib paham. Ngono lho Bu, lah nek sampean sregep ngaji, engko suwe-suwe difahamno ambek Gusti. Allah, ngono. Ayo saiki tak bagi-bagi dhisik, mari ngene tak terusno. Ayo sapa sing siap munggah anak-anak.